Iya. Gosing tentrem bisa dadi cokra, gosing rukun iso padha gejekan mergo cangkeme wong loro kuwi. Iya. Kula hati-hati ya, Kang. Tembunge kuwi mawa wisa. Nek Kakang ling napa tembunge dono karo sekuni kuwi ora kanthi ati sing tetek tur tekun, wo ya melangi wong apik dadi elek. Wong sing sregep ibadah dadi ora sregep ibadah mergo saka lambene wong loro kuwi. Iya, iya. Wis cukup aja mbok terusake. Aku wis ngene iki sampeyan kok, Kang. Iya. Brojo Musti. Apa Kakang? Sumangga nggonmu sowan ngersaning pun Kakang mara gage matura. Eneng apa, Yayi? Sepisan ngaturake sembah pangabekti ndungkap angka loro. Ngemban dawuh timbalaning Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kang Mbok Ayu Arimbi eneng apa dawuh karo aku? Gandeng kabeh para raja nerpati, para senopati, para satria padha mlumpuk ning negara Pringgondani. Ingkang wigati nekseni jumenengane anakmu si Gatotkaca, mung Kakang Brajadenta sing durung rawuh ning praja Pringgondani. Monggo Kakang Brajadenta bakal didapuk dadi rangka nata mrangkani anakmu si Gatotkaca, Kakang. Sowanku didhawuhi Kakang Mbok Ayu Arimbi supaya kowe ndang sowan ning negara Pringgondani yen bisa bareng sak lakuku, Kakang. Brojo Musti, apa? Ya tak tampa. Nanging kosek sadurunge aku budal bareng karo kowe nyang Pringgondani. Mula kaki saiki aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakonku ingkang kanthi pertitis. Ya, aku bakal munjuk atur ngersaning Kakang. Sing gampang-gampang bae supaya ndang ketemu nalarmu. Pringgondani iki darbeng sapa? Iki darbeng Kanjeng Rama sawarga Prabu Trembuka sak sedane Kanjeng Rama. Sing dadi ratu Kakang Arimba wis cukup tekan semono. Saiki wangsulana Kanjeng Rama Prabu Trembuka sedane karo dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Ya jagat pangestu para wayah betul jagat. Kaki Prabu Ngamarta sawetara rawuh ana ing Projeng Pringgondani. Badararja sapraptanira Kaki Prabu Puntadewa. Nun inggih Kanjeng Eyang tansah pinayanganing kawidadan suwanipun ingkang wayah ing Ngamarta wonten ing Praja Pringgondani. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang wayah kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang Matswapati ing Wirata, Kanjeng Eyang. Ya. Puspane Eyang tampa. Agarya bombong penggaling nggorira ngadhep ana ing pendopo negara ing Pringgondani dina samengko iki, Kaki Prabu Ngamarta. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang wayah ing Ngamarta. Kaki Prabu Ndarawati Padararja sapraptanira nggih. Nggih. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang wayah wonten ing pendhapi negari Pringgondani. Kepareng kula ngaturaken sungkeming pangabekti kula kunjuk ngersanipun paduka Kanjeng Eyang Durgandana ing Wirata, Kanjeng Eyang. Ya ya, putu. Musnak tumba karya bombong penggalingipun Eyang ora liwat prayoga nunggira lenggah ana ing Praja Pringgondani. Titik lenggan samengko iki. Putu Prabu Ndarawati. Kula mongkon sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang wayah Kanjeng Eyang Matswapati. Apa dene sira Putu Prabu Mandura ora liwat prayogakno anggone lenggah ana ing Datulaya Praja ing Pringgondani. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang wayah wonten ing pendhapi Pringgondani. Kanjeng Eyang kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang wayah kunjuk ngersa paduka Kanjeng Eyang.
Putu Prabu Baladewa wis puneyang tampa ora liwat padha prayogakna anggone lenggahana ing pendopo ing Pringgondani. Ternyatane samengko sayektine dudu puneyang ing duwe kewajiban manem Brama kelawan rawuhing Kaki Prabu katelune. Nanging gandeng puneyang wis pinarcaya dening putuku si Arimbi apa dene putu Werkudara supaya maharga ingkang padha rawuh. Mula sing gedhe pangapuraning Kaki Prabu katelune yen to puneyang ingkang disiki babar pangandikan jroning pendopo ing Pringgondani iki putu inggih boten dados sabab saking menapa. Nggih boten menapa-menapa Kanjeng Eyang. Jer paduka Kanjeng Eyang menika minangka dados nalendraning para nalendra ingkang gumelar wonten ing jagat menika. Putu Prabu Kresna iya. Baladewa kakangku, aku ngaturake basaku katura. Kadangipun Kakang Nyai Werkudara ndak tampa sihat diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katura. Iya Dimas, Werkudara ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Bule kakangku, aku ngaturke sembahku katura. Yo Werkudara wis ndak tampa sihat diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Jlamprung prayogakna nggonmu ngadhep. Nunggih Kakang Mas, sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabyantura ngersa waduka Kakang Mas Werkudara. Lan aku maturake panuwun kalawan barep kakangku Kresna apa dene Baladewa. Ingkang ditikelkan samengko wis kepareng rawuh ana ing Projeng Pringgondani. Nunggone apa ingkang wis tak aturake nglawan Si Arimbi wektu dina kepungkur. Yen to titik lunggan samengko aku ngaturi rawuh barep Kresna apa dene Baladewa ana ing Datulaya negara ing Pringgondani. Jumbuh lawan apa ingkang bakal ndak lakoni sarta apa ingkang bakal dileksanani ana ing Projeng Pringgondani. Koko Prabu ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Yai Arimbi wis ndak tampa. Koko Prabu Ndhurawati kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Iya Arimbi wis ndak tampa karya bombong menggalipun Kakang. Koko Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo Yai Arimbi wis ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku Tampanana. Lha pundi nggo jimat paribeh dayanana ing kasantosan. Mugi sami dipun sekecakaken anggenipun lenggah wonten ing pendhapi negari ing Pringgondani. Iya Yai Arimbi kaya wis ora kurang kepenak. Iya Arimbi kaya wis prayoga wrataku. Yo Yai Arimbi kaya wis ora kurang prayoga wrataning kadangmu tuwa ing Mandura. Kaki Prabu wonten dawuh menapa Kanjeng Eyang? Jumbuh kelawan Nawala ing wis diaturake dening putuku Si Werkudara kelawan putuku Si Arimbi. Ing wektu dina iki bakal miwaha putra ya kuwi atmajane Si Gatotkaca marang Projeng Pringgondani. Pawarta ing sumebar warata saindenging jagat kabeh wis padha priksa yen to dina samengko negara Pringgondani bakal duwe nalendra anyar. Ya kuwi ora kejaba mung putuku Si Gatotkaca. Kaki jroning sapejagung madyaning pendopo negara ing Wirata iki puneyang mung kepengin nyuwun iku pertikele putu-putuku Kaki Prabu katelune pisan. Mbok menawa ana pangandikan ingkang sekirane angentengake marang kahanane Si Werkudara putrine Si Arimbi nggone bakal misuda kelawan putuku Si Gatotkaca. Mula coba paringa pangandikan ingsun percaya nadyan panjenengan ingsun kuwi luwih tuwa tinimbang Kaki Prabu katelune, nanging ujaring para akeh nyebutake wong tuwa kebak kemak pengalaman nanging wong enom luwih pinter tinimbangane wong tuwa. Mula kapinteраning Putu Prabu katelune puneyang jagakake mengko ditunggalake kelawan pengalaman yang wis dak lakoni. Ndak kira rancaking wisuda iki mengko bakal kaca bakal kawisuda dadi nalendra ana ing Projeng Pringgondani kene. Kaki Prabu Puntadewa
Kaki Prabu Kresna apa dene Kaki Prabu Baladewa? Yang jimat sesembahan kula. Kanjeng Hyang pengayoman kula ing Madyapada prating delahan. Upamiya paduka Kanjeng Hyang paring dawuh ing mekaten estunipun boten wonten atur ing nedya kula kunjukaken ngersa paduka Kanjeng Hyang ing Wirata jalaran tumrap Puntadewa. Estunipun kula mboten gadahi kewajiban tumat cawe-cawe perkawis negaring Pringgondani. Kuwatos sing manah kula doh nyono cerak nyono sami mestani yen to kawontenan Pringgondani menika dipun ginakaken dening para Pandhawa supados amblengket tegesipun manunggalaken Pringgondani kelawan ngamarta. Menika ingkang kula pentang tuwin kula grejah sampun ngantos sak mangke wonten panyokra bawa ingkang boten prayogi tumrapipun Puntadewa sakadang. Jernyatanipun ingkang gadahi kewajiban sakwetahipun tumrap Pringgondani menika namung kadang kula Yayi Arimbi. Mila sak mangke ingkang wayah ing Amarta namung derek kersa paduka Kanjeng Hyang langkung-langkung namung derek dhateng menapa ing samulinanten dening kadang kula Yayi Arimbi miwah kadang kula pun Werkudara. Upamiya sak mangke kasembatan Gatotkaca linenggahaken wonten negari ing Pringgondani estining manah namung derek mangayu bagya saha kula derek remen dene anak kula pun Gatotkaca sak mangke kawisuda dados nalindra wonten negari ing Pringgondani Kanjeng Hyang jagat waisaning Bathara Wiladara. Ya putu pun yang wis ngerti apa kang dadi legetaning penggalih Putu Prabu Ngamarta sabab pune yang wis ndungkap kelawan tekaning Putu Prabu Ngamarta ingkang tangeh cawe-cawe babagan perkara ing Pringgondani ing bakal misuda kelawan si Gatotkaca. Ya to yen to pancen kaya mengkono pune yang bisa nampa apa kang dadi penggalih Putu Prabu ingkang kuwatir akeh wong padha ngelokake iki digunakake kalodhangan kelawan para Pandhawa supaya manunggalake negara Pringgondani kelawan negara ing Amarta. Inggih menika ingkang ndadosaken kuwatir raos sing manah kula Kanjeng Hyang. Ya yen to pancen kaya mangkono Kresna wonten paring ngadhawuh Kanjeng Hyang. Mrata coba sira Putu Ndarawati kang pengawak Sang Hyang Bathara Wisnu pun yang nyuwun pituduh gandeng pun yang wis pinasrahan rantamaning kawi wisuda negara ing Pringgondani iki. Putu Prabu Ndarawati ndak suwun ora ketamung seklimah rong klimah udu penemu babagan perkara iki. Monggo penemuning Putu Prabu Ndarawati piye? Nggih, nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang. Kula nuwun sewu. Sampun kinten kula menika badhe mulang dhateng paduka Kanjeng Hyang. Namung gane sampun paring dawuh bilih ingkang wayah ing Ndarawati kasuwun supados munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Hyang ingkang sepisan menapa ingkang badhe dipun lampahi dening kadang kula Yayi Arimbi menika saestu sampun boten wonten lepatipun jernyatanipun miturut cariyos ingkang sampun kula tampi duk nalika Yayi Arimbi badhe misuda dhateng pun Gatotkaca estunipun sampun tetarosan gawan ingkang wayah ing Ndarawati linambaran nalika semanten aturipun Brajadenta miwah Brajamusti anggenipun masrahaken negari menika dhateng pun kadang kula Yayi Arimbi. Mila tumrap kula perkawis menika sampun boten wonten awonipun tuwin boten badhe wonten bab-bab ingkang sakmangke badhe mutawatiri dhateng kawontenan negari Pringgondani. Kanyalan dasan tuwin adhedhasar aturipun Brajadenta miwah Brajamusti ingkang sampun masrahaken negari Pringgondani menika dhateng pun Yayi Arimbi ateges Yayi Arimbi sakmangke Gondani. Mila menawi Yayi Arimbi lan Werkudara menika mangke njenengaken Gatotkaca menika sampun boten wonten walang sangeripun tertentu sakmangke sampun dados purba wasisinipun Yayi Arimbi kadang kula ing Pringgondani menika Kanjeng Hyang. Ngono Kresna. Inggih kasinggihan mekaten. Gusti Yayi Prabu Ndarawati kula wonten dawuh kok Prabu. Ya senajan apa kang dikake Yayi Prabu kuwi bener nanging tumrapun Kakang apa ora luwih prayoga lamun digoleki bab-bab ingkang mengkone bisa gawe gagaling wisudaning si Gatotkaca. Tegesipun kados pundi? Tegese ngene.
Antaraning Werkudara kelawan Arimbi kuwi pancen wis dodokake kekarone wis padha nambut sinaning akrama malah wis anak-anak Gatotkaca nanging wong akeh padha nyebutake yen to Werkudara kuwi saka negara Ngamarta Arimbi kuwi saka Turas Pringgondani inggih mekaten bener ngendika Kyai Prabu Darmakusuma yen to ora ngati-ati perkara iki mengko Danyana Craknyana padha mestani Pandhawa nggunakake kaludhangan dumpeh Pringgondani ora ana nalendrane terus si Arimbi kuwi dadi turasing nalindring Pringgondani tumuli njenengake si Gatotkaca mengko akeh kang padha mestani ingkang aja-ajoki para Pandhawa supaya ndorok Pringgondani bisa manunggal kelawan negara Ngamarta kuwi bener ingkang angka loro Yai Prabu paring dawuh yen to wis ora ana walangsanta Arimbi njenengake si Gatotkaca sabab ature Brajadenta kelawan Brajamusti ing masrahake negara iki marang Yai Arimbi. Nanging kok sik Yai. Sing jeneng penemune menungsa kuwi ya Wagingsir. Tegesipun Wagingsir kados pundi? Merga menungsa kuwi ora tetek, menungsa kuwi ora iso diugemi apa kang diucapake. Mula tak aturake menungsa kuwi Wagingsir. Tegese Wagingsir saiki iya, sesuk iso ora, saiki ora, sesuk iso iya. Mula kang dadi ature Brajadenta lan Brajamusti iku kudu ditanjihake kanthi permati, kudu ditanjihake lahir batine. Merga iki perkara negara. Perkara negara kuwi ora perkara baen-baen, ora mung perkara lemah sethithik. Selagine mung perkara lemah sithik wae dadi gegeran kuwi ya pirang-pirang. Luwih-luwih iki perkara negara, mula kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Kaki Prabu Baladewa bener, bener nggih. Iki perkara ingkang ora enteng. Mula bab iki ndak keparengake nerusake pengendikane Kaki Prabu Baladewa miturut pinemuning Kaki Prabu Mandura piye munggo prayogane supaya mengkone ora ana perkara sarta godha ingkang bakal gawe cabaring putuku si Gatotkaca lenggah damar keprabone Pringgondani kok Prabu ngaturi paring dawuh yen miturut pun Kakang ngene ditanjihke meneh karo kadang-kadange si Arimbi ya kuwi Brajadenta, Brajamusti, Brajalamatan, Brajawikalpa, Kalabendana lan sapiturute. Merga dulure Arimbi iki pirang-pirang. Isa uga mengko antaraning Brajadenta lan Brajamusti ora cocok, ora mathuk, ning ora kawiya sing pangandikan. Tegese ming diempet ana ing batin. Kuwi sesuk yen nganti jebluk malah mbebayani. Inggih. Semono uga upama Brajadenta Brajamusti sarujuk ning Brajalamatan Brajawikalpa ora mathuk karo Gatotkaca dadi ratu ana ing negara Pringgondani. Kuwi nek dindem kuwi ya nyemelangi. Mula perkara iki kudu diklumpukke kabeh. Tegese kadange Arimbi kudu didadekke siji, ditanting lahir batine. Yen pancen lahir batine ikhlas negara Pringgondani dilenggahi Gatotkaca, lah kuwi lagi dianake wisudan. Nanging yen to mengko nggone wis mathuk sarta wis gathuk kelawan permune Arimbi mau mung tekan lahir tok apa ora ndrawasi mekaten Koko Prabu yo mboten nginten babar pisan bilih sagedhakan menika Koko Prabu nggadahi pemanggih ingkang kados mekaten lho anggepmu aku ki wong bodho napa piye najan dikaya ngapa Baladewa ku yo iso ngulir budi iso ngulir pikir mula perkara iki aja dianggep enteng aja dumeh Brajadenta Brajamusti wis sarujuk wis mathuk terus didadekke ratu sing Gatotkaca nang Pringgondani. Lah, iki mengko ketoke yen isih akeh piyayi sing lenggahe ning kene. Padha nuninggih sendika, nuninggih sendika. Nanging yen to nganti mengko lumaku ning waktu lumereke kewanci, mangsa kala terus gawe tran-tran ana praja Pringgondani. Sapa sing kapitunan? Ya ming sing gerang-gerang tuwa-tuwa kaya aku, kaya Si Adi, Yai Prabu Puntadewa iki sing bakal kapitunan. Inggih. Perkudara. Nggih. Mara coba kang dadi pengendikane Koko Prabu iki petungan nganggo nalar sing ganep. Ora bakal metung. Lho. Kok ora metung tegese apa? Iki dudu perkaraku. Aku manut ngendikane barep. Aku ora melu-melu Gatotkaca dilungguhke dampar keprabon kuwi karepe Arimbi. Dadi aku ora melu-melu perkara iki. Aku ya wedi yen to diarani goleki kaludhangan mumpung Pringgondani suwung ora ana ratune. Terus anakku tak dadekke ratu. Pengajapku ben Pringgondani iso manunggal karo negara Ngamarta. Wah, aku wegah. Aku mau yen diarani goleke kaludhangan supaya iso blengket, supaya iso manunggalake Pringgondani karo negara Ngamarta. Lho, lah banjur perkara iki sapa sing kawogan? Arimbi. Arimbi sing duwe niat njenengake Gatotkaca.
Gandeng Arimbi wis matur karo aku mula kabeh niati Arimbi bakal ndak sengkuyung nang yen perkara kulawarga Pringgondani aku ora melu-melu. Nah yen ana ratu liya ingkang bakal gawe geger Pringgondani kuwi perkaraku. Yen kulawarga Pringgondani ben diurusi karo bojoku aku ora melu-melu. Aku wegah ngurusi dulur-dulur kuwi pe. Monggo ndak dikira aku blereng karo kadonyan, blereng karo kamukten. Mula mangsa bareng karo Matswapati kakekku. Pangandikaning Baladewa kakangku ku ya becik, perlu dipetung. Aja nganti buntung pempimburine Matswapati. Apa ora luwih prayoga lamun sedulurmu kabeh kadang praja mlumpuk ana ing kedatoning Pringgondani. Ing wigati bisa mbok baleni sarta mbok tanting kesaguhane. Sarta ikhlas sing lahir batin nggone masrahke negara iki marang sira putuku Harimbi. Mergo apa yang dikendikake dening Putu Prabu Baladewa mau pancen kepara nyata. Ya yen to saiki padha saguh ngrajangi sarta saguh ngombyongi Garukaca anakmu dadi ratu. Nanging yen to mangsa kala besok kulawargamu gawe untran-untran ora jeneng aku kuwi duwe panyokra bawa ingkang elek kelawan kulawargamu. Nanging sing jeneng petunganing menungsa, sing jeneng atine menungsa kuwi ora ajeg mula wagingsir. Kanggo ngawekane aja nganti nggone jemenengan Pringgondani anakmu si Garukaca sesuk bakal ana sambrikalane. Luwih becik saiki dirampungi malah luwih prayoga. Nggih Kanjeng Eyang. Menawi tetela mekaten malah sak mangke mugi keparenga kula badhe andangu dhateng. Kadang-kadang kula pun kadang brojo namung mugi andadosna ing kawuningan ingkang sampun kepareng sowan namung kalih inggih menika pun kadang kula Braja Musti kaliyan kala Bendana. Wondene adi kula pun Braja Denta, Braja Lamatan, pun Braja Wikalpa dereng ketingal wonten negaring Pringgondani. Apa ora luwih prayoga lamun sira utusan salah sawijining kadangmu supaya amethuk marang si Braja Denta. Sabab miturut pitulunganipun Eyang Ing Wirata upama anakmu Gatotkaca kuwi dadi ratu ingkang ndak pacak dadi wrangka ya ming Braja Denta. Aja nganti katon banget nggone ngliyakake lawan Kadang Braja. Nah ingaten menapa kirana kula badhe ndangu dhateng swanipun Kadang kula pun Braja Musti kuwi prayoga Harimbi. Dat pangestu ngoro. Braja Musti. Nadyan sira kuwi wujud yaksa nanging tumanggaping gati ing bab tata krama lan unggah-ungguh. Ora ngilang-ilang yen to sira kuwi atmajaning sawarga Prabu Trembuka padha raja sapraptamu tansah pinanganing kawidadan. Lering sambi kala sowan kula sinuwun kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu Tampanana. Kula pundhingga jimat Dayanana ing kasantosan. Wah, Braja Musti padha harja sapratamu. Pangestunipun Raden Pinengku ing kawidadan. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Raden ya tak tampa. Pangestu Tampanana. Kula pundhingga jimat paripik. Braja Musti padha harja sapratamu Yayi. Kakang Mbok tansah pinayunganing kawidadan sowan kula ngersanipun Kakang Mbok Arimbi kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Mbok. Iya tak tampa ora liwat pangestuku Tampanana sanget handatosaken kejot raos sing manah kula nampi aturipun abdi percalan bilih kula kadhawuhan minggah pendapi dipun caketaken sowan kula ngersanipun Kakang Mbok Arimbi. Wonten wigatos menapa dene jengandika miji dhateng pisuwan kula Kakang Mbok. Braja Musti, kula wonten dawuh. Ingsun ingkang minangka dadi talanging ature si Arimbi ingkang bakal sira tampa jeneng ngertiya. Kabeh lumadining wisudan mengko aku ingkang maranata tata caraning wisudan klebu bab-bab kulawarga Kadang Pringgondani ya ingsun ingkang pranata amarga aku pinasrahan Purbawasisa kelawan si Arimbi. Lho iya Gusti kula ing Wirata keparenga kula cemadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun
Dene kula cinaketaken sowan kula ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuhing Wirata Brajamusti wonten timbalan. Lereking pirembugan madyaning pendhapa negara ing Pringgondani tanana liya kejaba mung nggone padha bakal kepengin lumadhening wisudan iki mengko nir ing sambikala wiwit kawiwitan nganti tekaning putu Gusti Gatotkaca ngasta bawat perintah negara ing Pringgondani. Aja nganti ana sambikala ingkang gawe geger kahananing Pringgondani. Luwih-luwih yen to nganti gegering kedatoning Pringgondani kuwi disababake saka kulawarga antaraning kulawarga Pringgondani lan kulawarga ing Ngamarta. Inggih. Mula tak jaluk aturmu supaya iso dimidhangetke dening sanggihaning para sepuh nalika guguring Prabu Arimbi kambakyumu tau tati crita yen to sira Brajamusti lan Brajadenta kadangmu tuwa masrahke negara Pringgondani marang si Arimbi apa kabeh mau kepara nyata. Inggih. Sejatosipun menawi sumpah menika tasih kula cepengi nggo dinten sak mangke. Krana kula tau tati ngucapaken sumpah ngersanipun Kakang Mbok Ayu Arimbi ingkang sampun kula rembak kaliyan Kakang Brajadenta. Bilih kula kaliyan Kakang Brajadenta cek kedaton ing Pringgondani. Mila menawi paduka Gusti kula ing Wirata nyuwun supados kula munjuk atur babagan anggen kula sampun ngucapaken prasapa menika kala wau saestu menapa mboten estunipun menapa dipun ngendikaken Kakang Mbok Ayu Arimbi menika leres kula nata utate prasapa lan sumpah mboten badhe kepengin angucik kedatoning Pringgondani lan mugi andadosna ing kawuningan sumpah kula tasih kula cepengi nggo dinten sak mangke menika. Sinuwun ya ingkang mbok aturake mau sumpahmu kasinggihan mekaten. Monggo ingkang lakoni sumpah mau Brajadenta lawan Brajamusti. Brajadenta ora iso tak padhake lawan Brajamusti, Brajamusti ora iso tak padha karo si Brajadenta. Inggih, mula babagan perkara iki dadi pangandikaning para sepuh sabab nganti tekan seprene ingkang katon sowan ning praja ing Pringgondani mung Brajamusti lan Kalabendana. Lah kuwatir ing atiku, kuwatir penggalihku yen to apa ingkang rinasake dening Brajamusti ora padha kelawan legetaning atimu Brajamusti. Tegese ingkang dirasakake dening Brajadenta ora padha kelawan apa ingkang mapan ana legetaning atimu. Contone ngene, yen kowe isih nyekeli marang sumpah, ya to yen to kadangmu Sutuwa si Brajadenta mau go nyekeli sumpahe, tegese ora bakal ngucik ke Prabone Pringgondani. Nah yen ana muga-muganing si Brajadenta apa ora jeneng kapitunan jernyatane saksedaning Prabu Arimba ingkang tinemu tuwa dhewe turasing Trembuka mau ya ming kuwatir penggaling panjenengan ingsun yen to ana niat kang ora prayoga nanging sinimpen jroning atine si Brajadenta katone nyarujuki lenggahe si Gatotkaca nanging yen to suwening suwe padha kepengin kamukten negara Pringgondani apa ora jeneng kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan nguri-uri tumpringas ngurip-urip tumbak kemadoh tan wurunga sesuk yen ngrembaka bakal gegateli Brajawara saestu. Lajeng samangke kula namung mundi dawuh timbalanipun sinuwun Prabu ing Wirata kedah kados pundi ingkang kula tindakaken Brajamusti wonten dawuh sira ingsun utus ingsun pengawakaning putuku si Arimbi lumantar nalindra ing Wirata Prabu Durgandara ya Prabu Marsopati budhalo mangkata menyang Kadipaten Glagah tinulu ya ing Permalang nyatakno kadangmu tuwa si Brajadenta kantinan sowan ning praja ing Pringgondani sabab wisudan mung kari ngenteni suwaning si Brajadenta apa dresi Brajadenta mengko gelem sowan ning praja ing Pringgondani bakal sun wisuda minangka dadi wrangka nata ing Pringgondani. Ewadene ana apa-apane tak borongake marang kowe Brajamusti yen to pancen Brajadenta duwe panjaluk lan duwe kekarep ingkang wigati aja nganti ngrusak tata upacara wisudan kowe bali marang negara Pringgondani matura apa panjaluk ing Brajadenta bakal sun udanene. Nggih ngestakaken dawuh
Lajeng pangkatipun ingkang abdipun Brajamusti benjang menapa ora ketang sambung obor cara lintang mangkat dina iki. Kakang Mbok kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Brajamusti. Raden kula nyuwun pamit. Wah, Brajamusti yo. Sing ati-ati aku percaya karo adikku Brajamusti niki Lilanana kula madal kaya wis lega penggalipun Hyang Kaki Prabu katelune. Dene pun Hyang wis utusan lawan si Brajamusti sowan ning Kadipaten Permalang ya Glagah Tinulu nanjake kelawan kesaguhaning si Brajadanta. Nggih. Kanjeng Hyang menika langkung prayogi. Kanjeng Hyang menika langkung prayogi. Lah, nek ngaten menika tegesipun sampun boten badhe wonten perkawis ingkang mangkiripun badhe damel gegeripun negari Pringgondani. Kanjeng Hyang ingkang tanpa pepindhan ya mung tak suwun supaya kabeh para nalendra putu-putuku nalendra Ngamarta Ndarawati apa dene Mandura ndak suwun aja nganti kundur marang prajamu dhewe-dhewe nanging ewang-ewang ngono pun anggoning bakal ngembat kelawan abot entenging pakaryan wis dipasrahke dening Nalendra Wirata dening putuku Si Arimbi. Nggih, sinuwun kula suwun sampun ngantos kundur. Puntadewa kakangku Kresna Baladewa tak jaluk aja bali. Lenggau sawetara nganti tumabaking gati wisudan anakku Si Gatotkaca. Iya Dimas. Pun kakang ngendikane apa kang dadi ature Dimas Werkudara? Ya, Yayi Werkudara aja kuwatir. Pun kakang ora bakal kundur marang Praja Ndarawati. Werkudara aku ijin. Aku tak bali sedhela ora ketangku mrene meneh. Ora lahir batin karo Werkudara. Mergo ana suwiji-wiji sing kudu tak lakoni ning negara Mandura. Aku tak mulih sedhela. Mengko ora ketang aku mrene meneh. Wah, kala bali ora apa-apa. Ning dina iki aja nganti tepung karo Werkudara. Ora sak kowe tepung karo aku. Yen kowe duwe bot repot aja sambat karo aku. Lho, aja ngono ya, aja ngono. Mbok yo tok lilane ora ketang sedhela. Kok Prabu, Mandura rak saged dipun wakilaken to. Wisata rak wonten Mandura to. Lho lah iya ya wis. Tak ora menyang. Mangrime to janipun wonten menapa Mandura menika wonten menapa? Wah, sak iki digondheli karo Mbak Yu Merawati. Ora ketang sedhela kon mulih ngono kuwi. Medal menapa? Lah wong nyatane yo wah yo karang Mbak Yu mengki nek tak tinggal sedhela iki ora pati ora betah ning omah. Mergo ora ana kancane. Mban-mban wis ana sing iso nglipur penggali Mbak Yu mula pendak-pendak pun kakang tetinju marang negara liya mesti ana welingan. Sinuwun mangke kondur sekedap ngono kuwi mbah aku ngopo aku yo ora dong. Monggo bareng tekan omah iki janjane yo ora ngopo-ngopo. Medho panteng-pantengan. Lah iki sampun mbok yo wonten mriki wong mriki menika mbetahaken paduka Kanjeng Prabu dadak njaluk idin sedhela. Kundur menika yo siadi balik anu ditemoni iki yo sapa wong yo. Saben dinten sampun pinanggih kok. Yo wis pun Kakang ora ndi-endi. Tak eneng kene wae ya. Wah, ngaturake panuwun ingkang tanpa kepindhan. Baladewa kakangku. Luwih prayoga ayo. Pepanggihan iki disambung ana ing sasana pambujanan. Supaya bisa kepenak nggone paring pangandikan putu-putuku katelune manem Brama bebarengan padha ngasokake pangunek-uneking batin kang mangkono ora ana ingkang padha ngerti antaraning Nayaka Punggawa Pringgondani lan iso kepenak nggone padha paring pangandikan. Kanjeng Hyang ngestaken dawuh paduka Kanjeng Hyang. Ayo ndak kanthi manjing dening kedaton nggih ngestaken dawuh Arjuna kula nang paring dawuh Kanjeng Hyang. Ndak jaluk sira putu metu njaba budana kaputus sing ingsun kundur kedaton dawuh Pakdi Antasena piye nek golek patih liyane apa ora ana to Pakdi golek patih liyane piye rumangsaku Siwapati Praguta kae nuwun sewu lho kae mirang-mirangke sampeyan mirang-mirang aku piye Antasena? Ing atase pati Prabu Baladewa. Sapa sing ora ngerti karo Prabu Baladewa? Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang. Negarane ora tau ketekan mungsuh selawase urip.
Nuwun sewu duwe patih kok ora iso ngreksa marang kawibawaning ratu iki nek cara aku isin. Mbok yo ngerti nek iki ning negara Pringgondani, ning negarane wong. Nek guyu sak karepe dhewe ora apa-apa ning negarane kono, ning negara Mandura ning kene kok wonten dawuh sinuwun nek cara aku isin. Prakuta wonten dawuh. Wis iso meneng ora? Lho, iso meneng ora? Saged. Kuwi apa ora mirang-mirangke? Memuni sagete buantre ra jamak-jamak. Prakuta wonten dawuh. Tak kira bener apa sing dadi ature anakku Antasena. Kowe wis pirang-pira to tak kandhani? He. Kowe iki nek negarane wong liya aja guyu sak kenakmu dhewe. Ngreksa karo panjenengan ingsun. Aku ki Nalendra. Aku nek negaraku disembah, ning Ngamarta aku diajeni, ning Darawati kudu nyembah karo aku kabeh. Aku anggere nggawa kowe mesti isin to. Isinipun wonten pundi? Panjenengan menika lingsem wonten pundi? Lho kowe iki lho. Mbok yo ngerti tata krama aja guyang-guyu sak karepe dhewe. Oh, la nuwun sewu. Nek kula niku dipun penging gumujeng, kula aturi pados patih sanesipun. Lho kok kon golek patih liyane piye? Ah, lha niku ciri wanci. Isane mari nek pun tekaning pati. Kula niku ya seneng ya guyu, susah ya guyu. Tembu di papan kula menika wis mesti gumujeng enten menika niki dadi ciri khas kula. Mboten iso diowahi, ning nyatane kula niku malah awet enom. Sing jeneng wong seneng atine niku mesti iso nyirnake penyakit werna-werna. Iya, aku percaya. Mboten ketambung sekedhik kula lereni. Wah. Wis dadi watak mbok elekake. Aja mbok elekake wis ben. Ciri wancine Prakuta kaya ngono, aja mbok elekake. Sing wigati kowe meneho dawuh karo para kang padha wis kepareng sowan iki. Setyaki wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Kakang Patih Udawa wonten timbalan sinuwun. Prakuta, wis. Arep guyu meneh. Nggih, wonten dawuh. Waktu dina iki pawiwahan ing si Gatotkaca. Sawetara diundur. Wanci ingkang prayoga mengko bakal dititisake dening Kanjeng Hyang Maswati ing Wirata. Sabab durung ana suwane jangkeping para kadang trah Pringgondani. Ya kuwi kadang-kadangke adikku si Arimbi. Kaya ta Brajadenta, Brajamusti, Brajalamatan, Brajawikalpa. Kala Bendana ing mesine kudu mlumpuk ana ing negara Pringgondani. Nanging sing katon sowan mung si Brajamusti lawan Kala Bendana. Mula wektu dina iki Kanjeng Hyang utusan lawan si Brajamusti pesuwan ana ing Kadipaten Gragah tinuluya ing Permalang. Ing wigati nanting lawan si Brajadenta. Apa ya lahir batin nggone ngrajangi sarta mangayu bagya nggone Ganukaca dadi ratu ning Pringgondani. Nggih. Mula kok kabeh jenduk kendhane kemu dandan kepara kenceng ngono. Samapta ing gati sawiga ing dira aja nganti ning Kemaraja saka sela-selaning Garu. Aja nganti ana telik Mangindraja ing bakal geger pahargyan wisudan negara ing Pringgondani. Nggih, ngestaken dawuh. Antarja wonten timbalan. Ndak jaluk sing ikhlas rasamu ya, Kir. Ih, ngestaken dawuh. Wah, Antarja. Ora jeneng aku wong tuwa sing banji ndek banjiladan Klebu Antasena rungokno. Heeh, Pak. Gatotkaca dadek ratu ora saka karepe bapakmu, nanging saka karepe mbokne ya kuwi si Arimbi. Mergo Arimbi kuwatir yen to negara Pringgondani suwe ora ana ingkang lenggah dadi ratu. Tan wurunga karan Pringgondani kawulane kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karu-karuan. Mula butuhake pengayom ingkang iso dadi patuladaning para kawula. Wondene karepe Arimbi ya kuwi Gatotkaca ingkang dadi ratu. Mula Antarja anakku Antasena cah bagus aja meri karo kamuktene adimu Antarja. Aja meri karo kamuktene kakangmu Antasena. Ya pangestake dawuh. Aku sithik wae ora duwe rasa meli, malah aku nyengkuyung karo lenggahing kakang Garukaca. Le dadi Nalendra negara Pringgondani. Yen perlu sapa sing bakal gawe geger kanan Pringgondani wisudaning kakang Garukaca, aku sing bakal njaga katentreman negara Pringgondani. Wah, bagus. Pancen yo ngono. Wah, males.
Antarjaya ngono. Inggih Kanjeng Rama Kyai kula mboten badhe wonten raos meri kan kadang kula pun Kyai Gatotkaca. Tumrap kula saya manteng anggen kula nggadahi jiwa kasatriyan menawi bincang kula saged bebodro negari yasa piyambak tuwin kula dados nalendra piyambak. Bagus. Wah, anak Werkudara nggone opor bebek. Enak niku ndasmu. Ngandel ora? Opor bebek ya apa? Wah, kula seneng niku. Wah, kae sambel, kae kerupuk. Opor bebek iki mentas awake dhewek iki tembung. Oh, tak kira ajeng sami tumbas opor bebek. Njenengan punten. Mula kang suwi padha jaga negara Pringgondani. Gret lampit brungkat kimpul padha baris tiyaki. Lha iki nistakaken dawuh lajeng pangkatipun berwadya bincang rapa. Kakang Udawa wonten timbalan. Metu njaba nembang kata karo budhane wadya. Lha iki nistakaken dawuh nyuwun pamit madal pasi lan jinuwun. Kok kakak kawe karo aku? Lah iku semono aku wedo kakak ditimbali karo kakak Mbok Ayu Aribi. Kakak cuwak sing penjaba negara Pringgondani kok jumadan aku Mbok Jawil. Ada tidak penyakit Kak? Kala Bendana. Piye iso jawuhmu apa? Ngemban dawuh timbalaning Kakang Mbok Ayu Arimbi. Lumantar Kanjeng Hyang Matsupati. Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwatir penggalihe. Merga nganti tekan dina iki durung ana sowaning Kakang Brajadenta. Tumuli aku didhawuhi supaya sowan ana ing Kadipaten Permalang ya ing Kadipaten Glagah Tinulu. Ingkang wigatine nanting nglawan Kakang Brajadenta supaya ndak aturi sowan utawa rawuh ana ing Pringgondani. Ngendikaning Kanjeng Hyang Matsupati lampun to Gatotkaca anak kula nang kelakon lungguh dampar keprabaning Pringgondani. Kakang Brajadenta ing Gusti Luding minangka dadi wrangka ing Pringgondani kala Bendana. Oh ya iya ya bathuk. Arimbi mengko ora diajak karo para kadak-kadak braja sak kabehe. Kuwatir penggali Kakang Mbok Ayu Arimbi mbok menawa mengko Kakang Brajadenta duwe patur atau duwe pengendikan sing bakal diaturake diri Kakang Mbok Ayu Arimbi. Iya, kala Bendana iya. Ya wis ayo, ayo nyalon suwanten Tegal anu Kadipaten Permalang suwan karo Kakang Brajadenta Kang. Yo, kaya aja keri tak nggo seksi bakal aturku ing kunjuk Kakang Brajadenta. Iya, Kakang Brajawusi. Awan pepunden kula ing Sukalima. Bapa Prembahan Durna kula ngaturaken pasegan Wanakrami rawuh ngandika bapa ing Sukalima Prembahan. Astaghfirullah sila bertobo selalu gimbal sumarante hawala. Nun inggih Nger. Nak Mas Brajadenta. Tansah pinanganing kawidatan ing Sambikala swanipun ing bapa ing Sukalima. Mangga widodha sowan kula niskala, Nger. Namung keparenga kula ngaturaken pudi astawanipun ing Bapak Kunjuk Kersa Paduka anak Mas Brajadenta. Kula tamih karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kula nuwun inggih, Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing Bapak ing Sukalima wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu mriki. Rakyana Pati Harya Sengguni. Kasekecakno anggenipun lenggah. Inggih Nak Mas Brajadenta sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi ing kepatihan. Nggih Nak Mas Brajadenta janur gunung kadingaren wonten menapa Bapa Prembahan dene rawuh wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu boten kadosa dinten ingkang saderengipun Bapa Prembahan awis-awis rawuh wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu teka sak mangke kepareng tedhak wonten ing Kadipaten Permalang kepareng kula jumadung dawuh. Lho menika ngaten nggih, Nger. Estunipun sowan kula menika netepi dhateng darmanipun tiyang sepuh. Nyatanipun kula menika mboten asring sowan wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu nanging tanceping katresnan kula kaliyan anak-anak kula ingkang sami mapan wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu menika sampun kados dene anak kula piyambak.
Mila mboten nama aneh menawi kula sowan wonten ing mriki menika sepisan tetinjo dhateng yuwananipun anak kula putra wayah kula ing sami mapan wonten ing Gragah Tinulu. Matur sembah sewu nun ingkang tanpa pepindhan buku penembahan dening angka kalih. Sowan kula menika namung badhe nyocokaken dhateng pekabaran sampun berita mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna. Menapa inggih kepara saestu kabar menika kala wau menapa namung kandhet dumugi pekabaran. Pekabaran menapa Bapak Penemban? Mboten dangu malih ingkang Mbak Yu Dewi Arimbi menika badhe dimenengaken Gatotkaca lan kadhampar keprabaning Pringgondani. Kula nuwun sewu nggih. Pawarta menika kala wau menapa saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran. Ih, lakar karesan mekaten. Kakang Mbok Ayu Arimbi badhe jumenengaken Gatotkaca wonten negaring Pringgondani Bapak Penemban. Oh, dadi kabar menika kala wau saestu. Ih, kasinggihan mekaten saestu. Dasaripun menapa? Nuwun sewu ingkang Mbak Yu Dewi Arimbi menika badhe nglenggaken dawuh kula wonten negari Pringgondani menika. Kula nuwun sewu dasaripun menapa? Jenyatanipun ingkang ngasta purba wasisaning Murjing Pringgondani menika Kakang Mbok Ayu Arimbi. Mila menawi Kakang Mbok Ayu Arimbi menika badhe jumenengaken Gatotkaca wonten negari Pringgondani menika sampun dados pangwaosipun Kakang Mbok Ayu Arimbi. Lho, nuwun sewu. Lah kok ingkang dados nggadahi pangwaos tumraping negari Pringgondani menika ingkang Mbak Yu Dewi Arimbi menika naranipun kados pundi? Krana nalika semanten kula sampun kebacut sumpah tuwin sampun kadung prasapa. Wonten ngajenganipun kewandhanipun utawi inggih menika kunarepanipun Kakang Arimbo. Kula matur kaliyan Kakang Mbok Ayu Arimbi menawi kula mboten badhe ngucik keprabaning Pringgondani. Purbawasisa negari Pringgondani kula pasrahaken dhateng Kakang Mbok Ayu Arimbi. Anggen kula sumpah ngaten menika sesarengan kaliyan kadang kula pun Brajamusti. Oh, dadi ngaten to. Larahipun anggenipun paduka mboten ngrembak perkawis negari Pringgondani menika anggen paduka sampun prasapa dhateng Mbak Yu Dewi Arimbi bila mboten badhe ngucik keprabaning Pringgondani purbawasisa negari Pringgondani paduka paringaken dhateng ingkang Mbak Yu Dewi Arimbi. Kasinggihan mekaten Bapak Penemban Durna mekaten lampahan ingkang kedah sinandhang ingkang putra pun Brajadenta miwah Brajamusti. Mangke riyen nggih, mangke riyen. Wonten ing mriki kula menika mboten badhe ngelincipi carang papak. Ngelincipi singating andaka, ngicok-icok supados bebutek dhateng kawontenanipun negari Pringgondani menika babar pisan mboten. Namung kula menika namung ngleresaken dhateng alur pranatan ingkang sampun geseh. Nggih. Kula kaliyan Kakang Durna menika namung kepengin nglempengaken barang ingkang bengkok supados sakmangke sampun ngantos dados raosanipun para nalendra manca negari langkung-langkung dados pocapanipun para kawula sak negaring Pringgondani. Kula nuwun sewu lho nggih mboten nami kula menika badhe tumut-tumut perkawis kula warga babar pisan mboten. Namung saknyatanipun menapa ing badhe dipun aturaken Kakang Penemban Durna menika leres lan kanthi dasar anut pranataning praja ingkang sampun sinerat dening para sepuh ingkang sampun dipun agem dening sedaya para nalendra ingkang gumelar wonten ing jagat menika. Nuwun sewu nggih. Menawi jengandika pasrah negari tumrap ingkang Mbak Yu Dewi Arimbi namung perkawis sumpah menika kula nuwun sewu lho nggih. Menika lepat. Lepatipun kados pundi? Kesusu anggen paduka atur prasapa paring pangandikan dhateng ing Mbak Yu Dewi Arimbi nanging sejatosipun sedaya menika badhe dados jalaran sangsaranipun gesangipun utawi sugengipun paduka anak masak kula warga. Liripun paduka paring dawuh mekaten jalaranipun menapa? Ingkang sepisan kula namung manut dhateng pranataning praja ing sampun dipun ugemi sareng. Bilih nuwun sewu, putra ingkang Wijaya Pawestri menika mboten gadahi hak warisan tumraping negari. Monggo nuwun sewu. Ingkang Rama Prabu Trembaka menika seda. Lajeng ingkang gumati kepraban menika Prabu Arimba menika sampun leres. Ternyatipun Prabu Arimba menika putra ingkang mijil pambayun. Nanging emanipun Prabu Arimba gugur mongko dereng kagungan putra. Ingkang sejatosipun ingkang gadahi hak tumraping negari Pringgondani menika rayi ingkang mijil jaler. Mboten kok Dewi Arimbi. Dewi Arimbi menika mboten gadahi hak warisan tumraping negari. Nanging gandeng jengandika anak Mas Brajadanta menika sampun kelajeng ngucap sumpah tumuntun gesang paduka dipun bondo dening sumpah panjenengan piyambak.
Mekaten boten saged glawat, boten saged obah. Karena sampun kelajeng ngucap prasapa menika kala wau. Nek nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Menika namung matur kemawon. Janjanipun bab perkara sumpah menika ora perlu diugemi banget-banget. Ora perlu diugemi banget-banget. Nuwun sewu, mandya sumpah menika akeh wong lanang sing cilaka. Lho menika saestu. Mandya sumpah menika kathah piye jare ingkang cilaka. Mergi ingkang kadang asring sumpah menika wong lanang-lanang niku sok gaweane sumpah. Ning ora tau ditetepi. Nuwun sewu lho, mboten kula menika matur dura. Adipatih Harya Sengkuni menika pun ping pinten le sumpah. Nyatane tetep gleleng dadi patih. Ya, Dik? Nggih. Nggih, Kakang Durna nggih. Mula bab perkawis sumpah menika sampun ngantos dipun sekeli sanget-sanget. Sampun ngantos dipun cepengi sanget-sanget. Ingkang wigati sapunika njejekaken dhateng pernata negaring Pringgondani. Menika sepisan angka 2. Wong dadi ratu menika mboten gampang. Wong dadi ratu menika angel. Ratu menika wong sing sinambilan pakaryan nyekel kendho kencanging pernatan amis bajing ing negara menika wonten pundaking Nalindra. Samenika Gatotkaca menika bayi wingi sore. Gatotkaca menika kula pitados piyambakipun sampun dewasa. Ning apa ya klakon lan apa ya iso? Gatotkaca menika mangreh sagung para kawula dasi negari Pringgondani. Gatotkaca menika mangku dhateng menapa ing dipun kersakaken dening para kawula. Menika dereng kantenan saged. Dereng kantenan saged. Ya bener Gatotkaca menika satriya pengpengan. Sapa sing ora tepung karo Gatotkaca? Ning nuwun sewu, lak durung tau dicoba dadi ratu. Wong dadi ratu menika sanggane abot mungkuli jiwaning para satriya. Inggih. Kuwatiring manah kula, kuwatiripun Benganing Sukalima. Nek nganti Gatotkaca menika dados Nalindra, mongko ora iso ngeswi para kawula. Napa ora jeneng bosah-baseh ana negara ing Pringgondani. Akeh kawula sing padha nungsang kuyang, gudel bingung, numbuk bentus. Mung merga saka nalindrane ora iso ngatur sang uriping para kawula, ora iso gawe tentrem para kawula, lan ora iso gawe kepenak uriping para kawula. Menika angel lho, Ger. Menika angel. Mongko sareng kula wawas kanthi netra Permana Jati ingkang pantes lan trep dados Nalindra wonten negari Pringgondani menika mboten saged kejawi nak Mas Brajadenta. Menapa to sebabipun kula matur kados mekaten? Siji, panjenengan menika sampun kewawa gendahar legiasi ning kahanan. Panjenengan menika sampun pengalaman. Sampun tuwuk dahar gempalaning jagat. Tur dasare putra Prabu Tremboko ingkang resmi. Panjenengan menika nggadahi hak tumrap negari Pringgondani. Ora kok malah Pringgondani mang pasrahke karo Dewi Arimbi, terus Dewi Arimbi masrahke negara karo anake. Lho, menika nuwun sewu, tegesipun Arimbi menika golek muktine kulawarga ning ancek-ancek karo sedulur. Menika mboten sae. Nuwun sewu, monggo kula aturi ndahar pangandikanipun Kakang Peremban Durna. Napa sing dikendikake menika tumrap kula leres nggih, leres. Mila sampun ngantos jeng ngandika nak Mas Brajadenta menika lajeng gemampil maringaken praja menika dhateng pun ingkang Mbakyu pun Dewi Arimbi. Kula nuwun sewu. Menawa samangke panjenengan menika badhe rumaos remen gesangipun wonten ing Madyapada. Nek sejatine sing duwe hak tumrape negara Pringgondani menika panjenengan kok negarane dienggo lungguhi bayi wingi sore, slegrang-slegreng nyam kamukten, kendangan dengkul, sikile edek. Menapa boten panjenengan badhe sakit manahipun nyuwun dhateng Gatotkaca ingkang sakapenake dhewe. Monggo panjenengan menika tiyang sepuh. Wong tuwa kok dienggo keset sirahe, nggo munggah dampar keprabone Pringgondani. Nek cara kula nuwun sewu lho, Nggih, nuwun sewu. Nek cara kula menika mboten bab ingkang leres, mboten perkawis ingkang leres. Menika perkawis ingkang klintu kedadipun jejekaken sing duwe hak tumrape negara Pringgondani menika ya nak Mas Brajadenta, nak Mas Brajadenta Musti, Brajalamatan, Brajawikalpa. Menika nggadahi hak tumrape negari Pringgondani. Ora kok mung Dewi Arimbi. Nuwun sewu, cara mbiyen wis nyebutake nek wong wedok iki gaweane ming asah-asah umbah-umbah karo mlumah. Menika dawalanipun tiyang pawestri. Ora ana wong wedok sing duwe hak tumrap warisan menika mboten wonten. Lah nek panjenengan lajeng maringaken negari menika dhateng pun ingkang Mbakyu Dewi Arimbi. Nuwun sewu, terus samangke Raden Brajadenta, Brajamusti menika badhe nyam kamukten menapa kula cobi? Badhe nyam kamukten menapa? Mboten wonten kamuk ingkang saged panjenengan gayuh. Mergi negari panjenengan Pringgondani sampun dijajah dening Gatotkaca, dijajah dening para Pandhawa. Pandhawa niku ya pinter. Sing didadekke ratu Gatotkaca. Pamrih aku ngerti. Supados negari Pringgondani menika dados panguwasipun para Pandhawa. Nek Pandhawa iso ngungkup negara Pringgondani, sarana njenengake Gatotkaca dadi ratu teng negara Pringgondani, wulu wetu
napa-napa dikukup karo para Pandhawa. Pandhawa saya sugih, saya kuncara, saya gleleng ning turasing Prabu Tremboko. Oh, saka langak-langak uripe kedengak-dengak. Mriki kula trima nggih, Ger. Bujleng iblis lanat padha jek-jekan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan penembahan direjeng andika sampun maring pepadang dhateng manah kula. Estunipun kula boten sowan wonten negari Pringgondani menika kula angen-enam dhateng manah kula. Tasih tida anggen kula badhe ngiklasaken projeng Pringgondani dhateng Kakang Mbok Ayu Arimbu. Lah nggih mengaten menika nggih kudu duweni jati diri. Panjenengan kudu duweni penemu aja rubuh-rubuh kejang, aja manut karo Mbak Dewi Arimbi. Kula nuwun sewu lho, Ger. Begawan Derna matur kados mengaten menika mboten kok mung ngudu swara. Nek panjenengan kersa damel srana gegereng wisudan Gatotkaca, oh kula sagah bantu mawi wadyabala negari Ngastina. Sagah bantu jenengan kok Mas Brojo tentanganipun badhe anjodak Gatotkaca saking dampar negari Ngastina, Ger. Ya karo aji-ajimu, iya wis sawetara. Syukur. Krake kipase duluran gumus kok dadi ana durna karo sekudi. Kuwi do ngopo, Kang? Ya ming rawuh ana ing glagah tinulu tetinju kelawan kararjaning pun Kakang lan kabeh kadang brojo. Syukur. Kira-kira duwe apa-apa to, Kang? Ora. Mergo hati-hati nek ketoke piyayi ning tumrapaku kuwi penyakit. Iya. Gosing tentrem iso dadi cokra, gosing rukun iso padha gejegan mergo cangkeme wong loro kuwi. Iya. Kula hati-hati ya, Kang. Tembunge kuwi mawa wisa. Nek Kakang napa tembunge dono karo sekuni kuwi ora kanthi ati sing cecek tur tekun ya melaki wong apik dadi elek. Wong sing sregep ibadah dadi ora sregep ibadah mergo saka lambene wong loro kuwi. Iya. Wis cukup aja mbok terusake. Aku wis ngene iki sampeyan kok, Kang. Iya. Brojo Musti. Opo Kakang? Sumangga nggonmu sowan ngersaning pun Kakang mara gage matura. Eneng opo, Yayi? Sepisan ngaturake sembah pangabekti ndungkap angka loro. Ngemban dawuh timbalaning Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kang Mbok Ayu Arimbi eneng opo? Dawuh karo aku. Gandeng kabeh para raja nerpati, para senopati, para satra padha mlumpuk ana ing negara Pringgondani. Ingkang wigati nekseni jumenengane anakmu si Gatotkaca. Mung Kakang Brajadenta sing durung rawuh ning praja Pringgondani. Monggo Kakang Brajadenta bakal didapuk dadi rangka nata mrangkani anakmu si Gatotkaca, Kakang. Sowanku didhawuhi Kakang Mbok Ayu Arimbi supaya kowe ndang sowan ning negara Pringgondani yen bisa bareng sak lakuku, Kakang. Brojo Musti, apa? Ya tak tampa. Nanging kosek sadurunge aku budal bareng karo kowe nyang Pringgondani. Mula kaki saiki aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakonke ingkang kanthi pertitis. Ya, aku bakal munjuk atur ngersaning Kakang. Sing gampang-gampang bae supaya ndang ketemu nalarmu. Pringgondani iki darping sapa? Iki darping Kanjeng Rama sawarga Prabu Tremboko sak sedane Kanjeng Rama. Sing dadi ratu Kakang Arimba wis cukup tekan semono. Saiki wangsulana. Kanjeng Rama Prabu Tremboko sedane karo sapa? Sedane perang tanding karo Prabu Pandhu. Ateges sing ngedani wong tuane awake dhewe kuwi Prabu Pandhu. Durung Kakang aja kleru tampa. Kanjeng Rama kuwi banget nggone kedanan kelawan Prabu Pandhu.
lan banget gone sengsem karo Nalendra Ngastina. Mula wis padha weruh yen to Prabu Trembaka kuwi siswaning Prabu Pandhu ya merga saka pangicuk-icuking wong sing ora seneng. Pringgondani karo Ngastina kuwi manunggal wekasan dipecah dening menungsa mau. Kanjeng Rama didu karo Sinuwun Prabu Pandhu. Gandeng wis kebacut dumadi perang mula isin yen to mundur kekarone padha ngadani peperangan nanging lambarane ora perkara gedhing keburu sengit. Ngreksa marang kalindrane dhewe-dhewe. Wekasan Kanjeng Rama seda ning nalika semono Prabu Pandhu ya kena pusakaning Kanjeng Rama kang aran Kalanada. Wekasan dadi jalaran sedane Prabu Pandhu yen saka sapa sing mateni nanging ana Nalendra loro ingkang padha-padha gugur madyaning pabaratan. Yo saya aku tak takon karo kowe. Kakang Arimba matine saka sapa? Kakang Arimba mati saka tanganing Raden Bratasena. Ateges sing mateni Kakang Arimba kuwi Raden Bratasena. Perkarane ora Kakang Arimba sengit karo Raden Bratasena ning junjung karo derajating Raden Bratasena. Merga Kakang Arimba kepengin asmaning Raden Bratasena kuwi saya kuncara sarana dheweke ngepek Mbakyu Arimbi satriya sing wani garwa putra Nalendra. Kudu wani bedah negara Bondo Ratu Boyong Putri. Mula nganti kamuktening Kakang Mbok Ayu Arimbi ditomboki nganggo nyawane dulure lanang sing nglarang ya kuwi wujude pati uripe Kakang Arimba. Mula aja kleru tampa yen to Prabu Trembaka karo Kakang Arimba nggone gugur kuwi ora kok perkara nggone perang linambaran rasa gedhing keburu sengit. Nanging kabeh mau merga rasa tresnane karo sedulur, rasa ngabektine karo bapa guru. Brajamusti, apa perkara kuwi nggone ngecomang dleming cerita perkara sedane Kanjeng Rama Prabu Trembaka lan Kakang Arimba mangsa Barama. Saiki aku tak takon karo kowe. Sak sedaning Prabu Arimba ingkang kudu dadi ratu sapa? Monggo Kakang Arimba durung kagungan putra, mestine aku ingkang kudu dadi ratu. Negara Pringgondani kuwi negara sing jembar. Negara Pringgondani negara sing gedhe. Murata petungan kuwi tinggalane wong tuane awake dhewe. Kuwi tinggalane Kanjeng Rama Prabu Trembaka. Lah kok dadi saiki dikukup Kakang Mbok Ayu Arimbi. Malah sajake ngiyas marang putraning Prabu Trembaka sing didadekke ratu bayi wingi sore sing jeneng Gatotkaca. Arep slegrang-slegreng nyam kamukten lungguh dampar sila tumpang. Apa anggepe Pringgondani kuwi kanggone nenek moyange apa piye kosek? Gatotkaca ya duwe hak tumraping negara Pringgondani. Merga dheweke iki putune Kanjeng Rama sawarga Trembaka. Nek Gatotkaca kuwi metu saka dalane anak wedok tegese ora duwe hak tumraping negara ing Pringgondani. Apa Kakang lali perkara nalika Kakang karo aku wis kebacut ngucapke sumpah. Ning ngersaning Kakang Mbok Ayu Arimbi sumpah ora bakal ngucik keprabaning Pringgondani. Wolah kok tinemune tembunge Kakang saya suwe tak surasa kok sajake Kakang ora lila yen to negara Pringgondani dilenggahi dening Gatotkaca. Upama iya kaya mengkono kowe arep apa? Lho, yen pancen bener apa sing tak aturake, yen bisa aku ngelingake marang Kakang Brajadanta, pinter njara langit kowe ora menang karo Brajadanta. Aku duwe penemu, kowe ya duwe penemu. Ming sak bisa-bisa penemuku tak dadekke siji karo penemumu. Supaya kowe aja kelangan marang kamukten, kowe aja kelangan karo negara Brajamusti. Yen negara Pringgondani dilungguhi karo si Gatotkaca, kowe karo aku kelangan kamukten angka loro. Kowe karo aku ora bakal darbi negara. Tegese kamukten lan kamukten ku dikukup karo Gatotkaca. Sing nyatane kuwi dadi karti sampekaning para Pandhawa. Kowe bakal mlengket negara ing Pringgondani dadekke siji karo negara Ngamarta. Aku ora ikhlas, aku ora lila yen negara tinggalane wong tuaku
dakah Gatotkaca lungguh dampar. Gatotkaca kudu mudhun sing duwe dampar Pringgondani Brajadenta. Ora dalah. Kowe lha kok dadi kaya ngene kahanan negara Pringgondani, kaya ngene kahanane Glagah tinulu. Kakang ndak emutake ya Kakang, aja demen nguncati lawan sumpah. Yen kowe nguncati lawan sumpah bakal antuk karma pala saka sing gawe urip. Monggo hukum karma kuwi tibane ora saiki nanging bisa uga ingkang ngrasake besok yen to sampeyan wis manjing ana ing alam pamancat. Luwe-luwe sing ngrasake anak putumu apa kowe ora melas karo anak putumu. Kanjeng Rama Prabu Trembaka tau tate mejang karo awake dhewe duk nalika isih padha cilik biyen. Nadyan wujudmu lan wujudku kuwi wujude ngraseksa ning aja demen kaya ngopeni sipating buta. Yen bisa tetep ngopeni sipating para satriya. Ngugemi marang sumpah gawe tentreming jagat lan sak piturute akeh yen tak kandhakake ora bakal bisa rampung. Mula ndak suwun Kakang aja gawe gelo penggalih Kanjeng Rama ingkang mapan ana ing swarga. Kakang Brajadenta nguncati sumpahmu dhewe kuwi padha karo sampeyan wis gawe gelo penggalih wong tuwa. Kang mangkono Kakang ora bisa mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Kakang ora iso gawe kabagyaning wong tuwa. Sepira apa kamukten negara ing Pringgondani karo rasamu nggonmu gawe bombong karo wong tuwa kuwi ora sak jendhek ireng Kakang. Urip ning alam padang aja demen kowe sulap marang gebyaring brana picis, aja sulap marang gebyaring bondo donya. Ayo aja nganti Kakang kaprawasa marang pepinginan ingkang sejatine bakal njlomprongake Kakang Brajadenta. Cukup ora usah ngecomang deleming. Anggepmu kowe mulang karo wong gerak Brajamesti. Pancen tak dodo niatku wis gembleng, niatku wis gumala, wis ora iso diowahi. Niatku mung bakal kepengin ngelingake Gatotkaca aja dakah-dakah lungguh dampar keprabaning Pringgondani. Wondene Gatotkaca wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Aku ora bakal tida-tida aku mentala karo anakku Gatotkaca. Aku ikhlas judak lenggahe Gatotkaca saka negara ing Pringgondani Brajamesti. Ora dalah Kakang. Sepisan meneh aku ngelingake karo kowe, aku ora tutuk kok elingake. Aku ngemutake karo kowe, aku ora nedengi lali. Kakang nedengi lali ora usah dadak kowe kakehan gunung tanpa guna. Dalan loro sing kudu mbok lakoni. Dalan loro piye? Kowe melu aku apa melu Gatotkaca? Yen aku melu Kakang, ayo bareng-bareng ngelekke karo Kakang Mbok Ayu Arimbi. Bareng-bareng gawe srana gagaling Gatotkaca kene diwisuda. Yen kowe tetep melu Gatotkaca, nadyan kowe karo aku uripe sarwa bareng bungah susah dilakoni. Ning dina iki beda penemu kowe tak anggap dadi satru mungguing cangkrakan. Kaya aja tepung karo Brajadenta, Brajadenta aja tepung karo Brajamesti. Oh, Kakang nuwun sewu. Yen to pancen kaya ngono ngendikaning Kakang paripaksa aku tak matur ngersani Kakang gage Emilie salah sawiji apa sing tak kandhakake. Aku tetep bakal nglonjongi Gatotkaca nggone dadi ratu ning Nagara Pringgondani. Bagus. Sawise kuwi wis matur karo pun Kakang. Ora ana ucap pungkasan ing tak kandhakake karo kowe. Apa dawuhing Kakang Brajadenta? Kowe minggato saka kene. Lho. Brajamesti. Kakang Brajadenta, kowe minggato saka kene. Kowe minggat. Ora minggat sabet dampar pecah. Jangan janji kowe balik iki kaya ngono ya. Aku wis ceratapan Kang, jadi kamu kok tekan kaya-kaya. Aku ra wis matur to Kang, iki ketekan penyakit.
Yes, kowe mesti ndar omongane wedhus loro iki mesti. Kaji kandhane janji kaya ngene ya aku mah. Kakang Brajamusti widulurmu Kang. Kakang Brajamusti widulurmu nek Kakang Brajamusti wong sing ora seneng padha keplok-keplok, wong sing ora demen padha buka-buka Kang. Ayo Kang. Kakang Brajamusti disusul. Aku mana carane kaya ngene. Para Bendara. Apa Kang? Rasa nangis. Kowe melu kakangmu Brajadanta, mengene aku kelakon ngrebut pringgondani saka tangane Gatotkaca. Kowe njaluk derajat pangkat apa mesti bakal tak paringi. Nek kowe melu karo aku pisah karo Brajamusti, pisah karo Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kuwi pilihane sing kudu mbok pilih. Yen kowe ora gelem melu karo aku kono, kowe nusula karo Brajamusti. Nek wiwit dina iki kowe aja ngaku yen to dadi adine Brajadanta. Wiwit dina iki kowe aja rumangsa tak kadangake Kala Bendana. Oh, anak wis balik paninggalmu. Wis balik paninggalmu kakakku gak melu wong akon murka. Ning menapa kok klodhak? Ah, buta petok. Buta kentir. Sinten? Kala Bendana. Ming arep mlayu kok nyaut ndas. Kula ya krungu nganti mak klothok ngoten. Napa njero mboten wonten isine napa? Seneng sampean bunga? Mboten. Sedaya sampun kelampah Bapa Tuna. Oh, syukur nggih. Kadang-kadang menika. Wong arep mukti, wong arep seneng, wong arep duwe derajat pangkat kudu mentala. Kudu mentala. Nek ora mentala mboten kelakon panjenengan badhe kagungan derajat pangkat tuwin kelenggan. Kira-kira ana kanca sing ora cocok singkirke. Aja kok kanca, sedulur ora cocok singkirke. Kakang adi ora cocok singkirke. Niku wong nek arep kedunungan derajat karo pangkat. Mula ora usah dadak gelo kiraan Brajamusti ali Kala Bendana. Panjenengan aman Brajadanta menika saged ngadeg jejeg wonten suku panjenengan piyambak ora usah dibantu karo Brajamusti karo Kala Bendana. Inggih. Kakang Dana. Pripun? Ning kula kok kuwatir. Kuwatir sampean pripun? Niku mengke nek Brajamusti tekan negara Pringgondani ngandhake nek anak Mas Brajadanta mirang Kampu Jingga. Ning pengendi ature ditambah-tambahi. Luwih-luwih Kala Bendana. Kala Bendana niku buta rada kocluk ning jujur. Matur dhateng para Pandhawa teng mriku pepak kabeh para Pandhawa putra-putra kabeh. Matur nek sing marai sing dadi tok sumbering perkara teng mriku wonten Begawan Durna. Terus do nggawa glugu, nggawa watu, nggawa catut, nggawa drei. Buka bengkel apa? Kok nggawa drei barang niku? Goleki sampean tutuki kali anak-anak Pandhawa napa mboten cilaka? Oh iya ya. Nggih. Aduh. Pripun? Dipeto. Nuwun sewu, Ger. Napa sing diaturke Adipati Hari Sukri menika kepara nyata? Kula kuwates menawi tok sumbering perkara menika mangke sami matur yen to saka Begawan Durna. Lho, napa mboten cilaka kula? Kula menika niate njejeke barang sing bengkong, benerke barang sing luput. Lah kemana kula dipun dadosaken wedhus cemeng. Napa niku kula tak takon? Kambing hitam. Namane kok ora pengalaman ora. Dipun dadosaken wedhus cemeng dos pundi? Kula ingkang dipun ajar dening para anak-anak Pandhawa. Dipun sedaya kula ingkang ngojok-ojok. Brajamusti sing dingendikake para sepuh. Yen ana bab-bab ingkang tinemu ganjil sing dirasake para pepunden-pepunden jebul padha rantip panggraitane. Ketika aku sowan ning glagah tinulur entuk wangsulan sing enaki kalawan atine Brajamusti aku malah aku ditundung lunga karo Kakang Brajadanta. Sabar yo Kang, sabar. Iki kok dadi malah ruwet perkarane kaya ngene. Kakang Brajadanta wis ora ngugemi karo sumpahe dhewe. Mentala karo kowe Kang, aku sing ora penak. Aku terus kudu piye? Ora sah melu-melu Kala Bendana. Yen pancen dadine kudu kaya mengkene ya bakal tak aturake. Kuntul ora bakal tak kandhake dandang ora bakal tak kandhake kuntul.
apa sing dumadi ning Glagah Tinuluwuta bakal tak aturake kelawan Kakang Mbok Ayu Arimbi. Men Kakang Mbok Ayu Arimbi kengadili marang kahananing Kakang Brajadenta Brajamusti. Kakang Brajadenta ya tak tututi. Mergo tak pikir-pikir aku wis kebacut yen to aku mentolo karo kowe. Sepira keluputaning pun Kakang aku njaluk ngapura ya Yayi. Ya Kakang ora dadi ngopo. Yen ngono Kakang wis eling Purwadaksina Kang mangkon ayo tak ganti sowan ning negaring Pringgondani Kakang Kosik. Lho kok isih tembung Kosik. Mergo perkara iki isih dadak nganggo tak petung. Petungane kepiye? Mula coba aku tak krungu. Petunganku aku kudu ngiklasake negaring Pringgondani. Monggo kuwi tinggalane wong tuaku. Lah kok dadi Gatotkaca sing lungguh dampar kuwi rasaku isih howel, rasaku isih kaya ora ikhlas. Kakang aku matur bola bali janjane apa to wong urip ning alam padang ki apa sing dinteni kejaba mung padha bebarengan besuke uga bakal sowan ngarang ayunaning Gusti saka ora ana tinemune dadi ana bali ora ana meneh wis dadi kodrating Wang Mahanasa. Mula oleh ning alam padang aja kabondo marang Brana Picis, aja kabondo marang bondo tunjuk. Aja etung kelawan kesugihan. Aja etung kelawan kanikmatan, mengko mundak sasar susur nggonmu lumaku ora entuk dalan padang. Pringgondani disawang kantri netra lair pancen negara ingkang jembar. Upama ditaker diijolake Brana Picis tak kira sak gunung dhuwure negara ing Pringgondani yen diijolake Brana Picis. Nanging aku tak takon karo kowe, sepira to kekuwataning Brana Picis sak gunung mau ora bakal bisa ndayani uripmu tentrem. Ora bakal bisa ndayani uripmu ayem, Kakang. Ngiklaske marang sawijining kadonyan mono pancen abot nanging yen iso tumrap aku kuwi salah sawijining watak utawa sifat ing ora iso ditiru dening sapa wae. Yo kowe mapan ning Pringgondani Dela wae campur karo Pandhawa wis pinter kojak kaya kiai. Kowe malah ngandani karo wong gerang, kowe tutur-tutur karo aku. Apa anggepmu pinter kowe diniwani Brajadenta? Nggonku nututi karo kowe sayekti mung kepengin supaya kowe kuwi bali marang dalanku. Nuwun pangapura yen saiki dalane wis dhewe-dhewe. Aku kudu nemtokke dalan uripku, Kakang ya kudu nemtokke dalan uripe Kakang. Aku ngajeni marang penemune Kakang. Ning tetep bakal tak atur piye mengko pengadilan negara ing Pringgondani. Nggone bakal ngadili marang satwijining nayaka praja kulawarga negara Pringgondani ingkang sasar susur tumindake. Tumindak ora prayoga luwih-luwih bakal gawe geger negarane dhewe. Kuwi mengko sapa ingkang bakal entuk pengadilan? Muga-muga Kakang isa nampa iki kanthi ikhlas cagem. Eladara lah ora toho-toho tanpa tali wara nendang sirahku Kakang Brajadenta. Lah pancen wis kepanjingan jiwane iblis ora iso dindakake kowe ya. Kowe ngejak apa? Ya ora kaya kuwi kaya sing rampungke ora kaya ngono kuwi. Wong sing ora seneng karo kowe karo Kakang Brajadenta do keplok-keplok do sing kula wargane Prabu Trembaka aja gelut rebut kamungke napa kowe ora isin, apa kowe ora wirang, kowe ora iso ngreksa karo Kanjeng Rama Prabu Trembaka lho kan. Jagat Dewa Bathara ya. Kala Bendana ya. Ya aku ora wedi karo Kakang Brajadenta. Nek mergo aku mbok kandhani sing kaya mengkono mau. Tumuli aku eling yen perkara iki ingkang menang tumrampungi kejaba mung Kakang Mbok Ayu Arimbi. Wonten pandike ngadha apa paduka Kanjeng Eyang. Rasaku kok dadi samar.
penggalihku tumuli ketukulan rasa tido-tido. Wijaka Poneyang utusan kelawan Si Brajamusti jumbuh kelawan apa ing wis tak kandhake kelawan Si Brajamusti supaya sowan nganti kelawan kadang tuwa ya Si Brajadenta. Nanging nganti tekan seprene lah kok durung ana tandha-tandha Brajamusti ngabiyantara kelawan kadang tuwa Si Brajadenta ana ing negara Pringgondani. Kuwatire ngrasaning Poneyang yen to iki mengko nganti ana muga-muganing kadangmu Si Brajadenta apa ora jeneng kewirangan ingat alus padha nglumpukake sagung para nalindra semene akeh Kaki Prabu Ngamarta kaki Prabu Ndarawati lan kabeh para nalindra ing padha wis mesanggrah ana ing negara Pringgondani tinemune upacara wisuda iki mengko gagal wigar awit saka muganing sining kadangmu Braja. Nuwun sewu Kanjeng Hyang. Estunipun menawi kula dipun keparengaken munjuk atur nesa paduka Kanjeng Hyang. Kula ingkang sampun apal dhateng watak wantunipun kadang kula sedaya. Nadyan kula lan para kadang Braja menika pinutrakaken dening sawarga Prabu Trembuka. Wujudipun yaksa klebet ingkang wayah Ponarimbi tuk nalika semanten wujud raseksi nanging tansah winelek ngelmu dhateng Kanjeng Rama Trembuka gadhaha jiwa satriya ingkang boten ate lincat kelawan ingkang sampun dipun ucapaken saking panginten kula mbok menawi wonten rubedaning margi boten karana Brajadenta badhe gadhah moga wonten negaring Pringgondani saking pangraos kula kadang-kadang kula boten badhe anyelek menapa ing sampun dipun ucapaken Kanjeng Hyang. Lah yo. Lah upama bener kaya mengkono, mongko pawiwahan iki wis saya ngancik sarta wis nyaketi marang tumapaking gawe. Nek nganti kadangmu Brajadenta lan Brajamusti ora enggal sowan, apa nggone padha bakal misuda kelawan majamu iki mengko gagal merga ora sowaning Brajadenta lan Brajamusti utawa randhak nggone sowan negara Pringgondani. Menawi tetila mekaten Kanjeng Hyang mugi sak mangke keparenga inggalih sampun ngantos angentosi dhateng kadang kula kekalih tumunten anak kula ing Pringgondanipun Gatotkaca dipun wisuda kemawon mangke menawi kadang kula kekalih menika sowan kula saged mesthekaken tertentu saged nampi dhateng kawontenan menika Kanjeng Hyang. Oh ngono inggih. Nah yen to ana apa-apane ing dumadi kula ingkang saged tanggel jawab Kanjeng Hyang. Bunda Dewa piye Kaki Prabu? Namung jumurung ndederek kersanipun kadang kula Yayane Mbi Kresna. Semanten ugi kula namung jumurung ndederek Kanjeng Hyang. Werkudara apa kowe mathuk gathuk karo permune bojomu? Wah, wis bola-bali aku matur. Aku ora bakal piye-piye ming manut karo Harimbi mangsa Baronga. Yen to pancen kaya mangkono, Poneyang mung sak derma nglakoni. Kula Gatotkaca wonten timbrani ngadhawuh Kanjeng Hyang. Mara majuwa kene nggih ulun paringi dawuh kelawan jeneng kita kula tetuka angarantu kelawan sawange pamanmu. Ibumu Harimbi. Sarujuk yen to wisudan tumuli kakindakake. Li, paduka Kanjeng Hyang. Harimbi wonten dawuh. Mara Gatotkaca kanthi manjing jroning kedaton ndak keparengake ngrasuk marang agemane sawarga Prabu Trembuka. Nek telu mekaten kula nyuwun pamit ayo kula. Monggo Kanjeng Ibu kula dherekaken.